Jane cemlorot kaya tejo anyar dolanak yen losor kaya uwasawa nanging kadyasane yen sinabetake gunung bakal jugruk sinabetake segara bakal laksana sinabetake sikile jaran kiwa bakal jonel mangiwa sinabetake sikile jaran tengen bakal jonel manengen yen thank you.
Dicek isi ini teracai jaran sing coplok kita beli isi iya wong kapal boyo kapal ini coplok wong kapal boyo teracai jaran sendiri gana didik ke lo sendiri gana didik lah kayak isi polwetan nah tengah lah ditarik si kuning sendiri selentak nak iya ini jaran ini galak ya si balik nusul ya jarane Dumbarno ora diopeni. Ayo. Ayo. Dipasang sih, pasake jarane kok yen. Aja galak-galak degar-degar engko jaran. Karepom sikil guri, sikil guri sik guri. Sikile kanggo kabeh lho iku ya. Ngarep guri oleh. Sik guri. Milih sik penting-penting. Jaran kok lulumet. Ayo wo, tapel sik wo. Angkat titik rat. Besokor kejeron lemak koni kejeron kenek sikile. Wo coba wo buntute kuwi lho sus wo. Buntute kuwi wo. Iya. Tarik wo. Wes saya sisae. Teracai jarak berapa ketok juga iki ora tok galak jarane. Lah iki wae kalah. Selus aku. Dilus selus e, dilus selus ben mulur. Ora gelem. Dilus selus sik ben gelem kandhane. Sikile kok dumretek-metek, Bu. Jarane kok sikile metek-metek nelon-nelon.
apa kulinan di sawah itu jagung iya wayahe panen wayahe panen kulinan itu lo meletek-meletek kaya telur sawah aneh dilus-lus kasarin buah nak gelak entah maka ilah ayo woh malah ngapang kurengen wo, iku mang kurangan. Aduh. Iya. Wes lanjut cito ekae. Gula, gumedi dhewe jarang lani. Benek. Pakanane akeh kinowo jarane iki mangan apa-apa doyan kei tebon doyan kei kolonjoto doyan. Iku bekas suntikane Pak Puji lemune ngono. Pak Puji di. Padahal mbok ketok. Iya, kok kan sopir. Misal prek. Wah, jarane njaluk nyambo. Kopi wo purun ya, Mo ya. Si muka pencet yo lucu. Tapi nek dhewe karo bojone ora wani iki. Ngro tuane barang iki. Teko mate balak sakala. Iki tibane apa orek-orek? Orek-orek, ayo orek pedot. Wo coba wo, coba wo, icipi wo, piye rasane wo? Hey!
Terima kasih.
Apa itu?